الحمد لله منور القلوب بإشراق شمس الإيمان وشارح الصدور بصفاء التوحيد وسر الإيقان والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد روح الأرواح وسر الأسرار ونور الأكوان والأعيان وعلى آله وأصحابه الجامعين للجمالات والكمالات والعرفان أما بعد wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ingkang artosipun ing dalem olehku ndadekno jin menungso ora ono maneh tujuane namung iso mangawula menyang ngersaku tur iso ngerti iso nyadari sapa pribadine sapa sejatiningku ing endi akhire iso pinaringan jembar trimo atine sangka apa-apa sing teka sangka ngersaku lajeng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun dawuh dening Gusti Allah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin Muhammad selalu mangawula sira Muhammad menyang pangeranmu Muhammad sampai besok wis teko titi mangsane awakmu bali menyang ngeso pangeranmu Muhammad. Setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam panjenenganipun paring dawuh U'budillah firidha فإن لم تستطع ففي الصبر على ما تكره خير كثير ringkesipun dawuh ingkang dipun aturaken ingkang dipun anjuraken ingkang dipun suwun dening panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhi u'budillah firidha mek awakmu waktu ibadah waktu arep mangawula menyang Gusti Allah barengono atimu liwat ati sing jembar liwat ati sing lapang ojo ngrasa kepaksa menyang ngersanipun Allah
Nek awakmu ora mampu sing koyok mengunu, ayo sing sabar, sing tabah ngadepi opo-opo sing ora kuwi kersakake. Mergo sabab sabarmu sing koyok mengkono mau, kuwi bakal pikantuk kebagusan-kebagusan sing agung sangka ngersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panci menawi dipun angen-angen ingkang kathah kawula lan panjenengan menika saged angsalipun ibadah dhateng Allah, temen angsalipun zikir dhateng ngersanipun Allah, estu ing dalem angsalipun nunjukaken napa kemawon dhateng ngersanipun Allah. Namung ingkang kathah kula lan panjenengan sok boten sabar, boten tabah, boten kiyat ngadepi napa-napa ingkang kawula panjenengan boten dipun kersakaken. Ing dalem angsalipun boten sabar, boten tabah kala wau, kadang-kadang niku boten sadar malah ndadosaken kelebure boten keterimoi ibadah zikir perjuanganipun dhateng ngersanipun Allah. Mergo ngantos ngomel-ngomel sing boten-boten, kados ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim. Dzalika biannahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum. Kabeh mau sababe tak lebur, dilebur dening Allah sekabeh zikir ibadah perjuangane mergo atine gak sabar, gak siap, sengit, boten trimo napa-napa ingkang sampun dipun takdir dening Gusti Allah. Mugi-mugi kemawon manah kula lan panjenengan zahiron wa batinan ing dalem ngadepi zaman ingkang susah, ingkang ribet, ingkang peteng kados menika, pinaringan sabar manahipun, pinaringan tabah manahipun, pikantuk ridho manahipun, siap ngadepi punapa-punapa saking ngersanipun Allah. Ing pundi kula lan panjenengan ndadosaken dipun lirik, dipun openi, dipun tuntun, dipun bimbing dening Gusti Allah kelayan jalanipun Allah ingkang lurus, ingkang bener, kelayan beto ridho saking ngersanipun Allah, kelayan dipun akhiri husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wonten ing setunggalipun hadis sahih saking sahabat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, panjenenganipun dawuhaken bayinama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhata yawmin idh tala'a alayna rajulun
syadidu bayadis siyab, syadidu sawadis syar, la yura alaihi atharus safar, wa la ya'rifuhu minna ahadun. Ringkesipun dawuh, dawuhipun Sayyidina Umarul Khattab radhiyallahu an, dawuhipun, waktu aku lungguh-lungguhan, lenggah-lenggahan sibo onok ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, onok ing siji dina, terus onok wong lanang sing klambine sanget putihe, rambute sanget irenge, sampai gak katon bekas-bekas dekne mau minangka wong sing tekoh perjalanan sing adoh. Kabeh para sahabat ora podo kenal karo iku wong lanang. Jujuk-jujuk wong lanang mau lenggah ngadep sibo onok ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dengkuli ditemplekno, ditemokno karo dengkuli pun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, astoluruni dipun salap ono ing sak nduwure pupu pukang lurune Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, langsung dawuh matur maning Kanjeng Nabi, ya Muhammad akhbirni anil Islam. Kula matur Kanjeng Nabi, punapa ingkang dipun westani Islam? Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingkang dipun westani Islam menika, antasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimus shalah, wa tu'tiz zakah, wa tasum ramadan, wa tahajjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Inggih menika maca syahadat kalih, jumenengaken salat, nekani zakat, poso ramadan, menawi mampu lajeng haji, tindak dateng Baitullah wonten ing tanah haram. Leres panjenengan Kanjeng Nabi. Para sahabat sami gawok, takon benerno sapa to kowe? Lajeng matur muleh, ya Muhammad akhbirni anil iman. Napa ingkang dipun westani imam, iman Nabi Muhammad? Ingkang dipun westani iman inggih menika, antu'mina billah, iman kelayan Gusti Allah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhir. Lajeng wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrih, percaya iman mantep api elek dipun bangsulaken dateng ngersanipun Allah. Lajeng dawipun soha, dawipun tiang jalur kolowau, sodakta ya Muhammad, bener panjenengan Nabi Muhammad. Lajeng tanglet malih, ya Muhammad fa akhbirni anil Islam. Qala, nopo anil ihsan? Nopo ingkang dipun wastani ihsan menika Nabi Muhammad? Ingkang dipun ihsan inggih menika, an ta'budallah,
ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarah. Inggih menika menawi panjenengan menika ibadah dhateng ngersanipun Allah, seakan-akan manahipun musyahadah mirsani Gusti Allah. Menawi panjenengan boten saged mirsani dhateng ngersanipun Allah, monggo dipun raosaken panjenengan menika selalu dipun pirsani dening Gusti Allah. Mirsani menika dawuh. Kawula lan panjenengan dipuntuntun dening Allah Subhanahu wa taala melalui tiang jaler. Inggih menika panjenenganipun malaikat Jibril alaihi salatu wassalam paring pirsa dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang dipun paringaken pirsa kala wau arupa angsalipun kula lan panjenengan ibadah dhateng ngersanipun Allah, ibadah kala wau melalui tiga cara. Inggih menika cara is lam, coro iman, coro ihsan. Menawi coro istilahipun para ulama-ulama, inggih menika dipun wastani coro syariat, nomor kali coro tori oh, nomor tiga coro hakikah. Gawan kula lan panjenengan ing dalem gesang menika ugi mbekta tigang perkawis, setunggal nggawa awak, nomor loro nggawa ati, nomor telu nggawa ruhani. Zohiri butuh genah, atini ugo butuh genah, nopo mali ruhani ini ugi butuh genah. Genahipun sedaya kalawau mboten saged hasil menawi mboten semerat penyakiti pun. Nggih napa mboten? Nggih. Artosipun kula lan panjenengan kedah sumerat napa penyakiti awak, napa penyakiti ati, napa penyakitipun ruhani. Penyakitipun awak inggih menika napa-napa kimawon ingkang wonten hubungan kelayan syahwat-syahwat sing bangsa jasmani. Nopo syahwat sing bangsa jasmani niku ingkang nomor setunggal kati bil maakili wal masyarib. Nuruti selalu kepingin mangan enak, ngombe enak. Lajeng malih wal malabisi
wal masakini kepingin enak-enakan, kepingin bagus-bagusan penganggu, tur bagus-bagusan enak-enakan panggonane omah-omahe. Niku termasuk aib. Nopo oh, kok niku dipun westani aib, dadosaken cacat dateng bangsa dohiripun. Salah setunggalipun hukum ingkang dipun aturaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng ngersa panjenengan inggih menika hukum mubah. Mubah niku wenang. Artosipun wenang niku boten wonten napa-napa dipun sumanggaaken dening Gusti Allah. Mangano sing enak, ngubi sing enak, pakaianmu sing api-api, penganggumu sing hebat-hebat, omahmu sing bagus-bagus, monggo. Tapi kok ndadek no aib, niku enten nopo. Timbulipun hukum mubah menika mergo kula kale panjenengan niku sebagai menungso niku benten kelayan malaikat. Bentenipun niku napa? Menungso niku kagungan sifat bosen, kagungan sifat napa? Sok mboten kerso. Gitu. Kranten kula kali panjenengan niku kagungan sifat bosen, kagungan sifat jenuh, dipun turunaken hukum mubah. Hukum mubah niku minangka menapa? Minangka selingan. Minangka kanggo dorongan, minangka timbule semangat, sing pundi semangat kala wau ndadekno temen ibadah male dhateng Gusti Allah. Dados hukum mubah niki ampun ngantos kosong. Monggo dipun niati ingkang sae. Ingkang sae. Dados mboten daharan ingkang sekeco, minuman ingkang sekeco, penganggu ingkang sae. Ngeta omah-omah ingkang hebat-hebat niku sing salah mboten. Sing barakno dadi cacat niku nopo? Mergo mboten dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah. Mergo mboten damel dorongan semangat ibadah male dhateng ngersanipun Allah. Niki. Lah ngeten niki menawi sampun dipun jarno kemawon, dipun umbar kemawon, wong jenenge menungso. Tentu akhiripun bekto akibat nopo? Atine gak gampang tanggap, atine gak gampang semaur, atine selalu ketul nopo? Mboten gampang nyaut. Senajana ibadah zikir teng Gusti Allah, mboten dadekno eling teng Gusti Allah. Niki akibatnya niki. Ben nggih, niki napa? Cacate aepe awak. Ingkang nomor kali cacatipun manah. Cacatipun manah punika napa kemawon
ingkang nyangkut nuruti dateng syahwatipun ati. Syahwatipun ati niku napa? Ingkang nomor setunggal hubbul jah, kepingin kedudukan. Ingkang nomor lare, nomor kali hubbur riyasa, kepingin dadi pemimpin. Ben nggih. Lah, menawi sampun mekaten kula kali panjenengan niku napa dinapak-napakno kurang-kurang gak tepak-tepak oyak napa mawon tetep kepingin iso ikhlas dateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Kepingin ikhlas. Ikhlas niku napa sih? Napa? Cara mong Jawa sing jeneng ikhlas niku napa? Nen? Napa? Akita. Nen? Lilo, nggih. Lilo niku kados pundi lilo niku? Nen? Setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten tiyang jaler tanglet dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matur kula Kanjeng Nabi, ma huwal ikhlas? Napa ingkang dipun westani ikhlas Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, gak ngerti aku. Sik ya, aku tak matur dhisik nang malaikat Jibril. Matur kula malaikat Jibril, wonten napa Kanjeng Nabi? Napa ingkang dipun wastani ikhlas? Mboten semerap kula Kanjeng Nabi. Hatta as'ala Rabbal Izzah. Kula badhe tanglet dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kepanggih kelayan Gusti Allah. Malaikat Jibril matur dhateng Gusti Allah, matur ya Allah, napa ingkang dipun wastani ikhlas? Dawuhipun Gusti Allah, al-ikhlas huwa sirrun min asrari udi'uhu qalba man ahbabtu min ibadi. Sing jeneng ikhlasiku salah satu songko rahasiaku. Sing endi rahasia mau tak seleh, tak dekek ono atine kauloku sing tak cintai karo aku. Mangkane teng Al-Qur'an iku mboten enten kula ngenangen niku ibadikal mukhlisin, mboten ibadikal mukhlasin. Sing iso slamet-slamet iku kawula-kawulaku sing tak paringi ikhlas. Mboten kawula-kawulaku sing ikhlas, mboten. Kawula-kawulaku sing tak paringi ikhlas. Niki ndudukno ikhlas niku mboten kena disumbar-sumbarno. Lajeng dhaspundi ya Allah? Menawi ikhlas kala wau kelebet siri panjenengan, rahasa panjenengan, panjenengan salap wonten ing manahipun tiyang ingkang panjenengan cintai dos pundi ya Allah? Mek wis ngono daipun Gusti Allah, la yattali alaihi malakun fayaktubah.
wala syaitanun fayufsida. Ikhlas iku ojo mani wong liya para malaikat. Gak bakal weruh nang ikhlas iku. Jadi malaikat iku mboten saged nyatet ikhlas kula kali panjenengan niku mboten saged. Sing diitung, sing dicatet niku cuma bangsa zahir. Bismillah. Ngeta. Wala syaitanun fayufsida, sampai setan pun mboten saged semerap kok ape ngrusak ikhlas, mboten saged. Mangkane kula kali panjenengan mek ana wong sapa wae ing dalem oleh nglakoni kaapian sok sumbar nggawa-nggawa ikhlas. Aku ngene iki krana Allah. Aku ngene iki demi Allah. Aku ngene iki demi untuk pun tak untuk napa mawon. Pokoke mboten untuk. Sampean gudha wong ngeten niku. Nek sampean gudha matur. Sampean wau dilok-ilokno. Angsali sampean niku tandang koyok ngeten kabeh niki mboten ikhlas sampean niku. Terus saking macem-macem sampean pancing. Nek wong koyok ngono terus gak trimo ngamuk, sapa ngaran aku dak ikhlas, pancen mboten ikhlas niku. Niki. Niku sirrun min asrarillah. Paham ya? Paham. Kok tak takon. Pun ikhlas napa dereng? Nen? Pun? Pun ikhlas napa dereng? Nen? Nen apa? Ikhlas niku ala salasati darajatin. Ikhlas niku enten tigang derajat. Ingkang nomor setunggal ikhlasul awam. Ikhlasi uang umum. Ikhlasi uang umum niku napa? Ikhrajul khalqi min muamalatil haqqi. Pancen ing dalem ibadah niku krana Allah. Tapi ing dalem oleh krana Allah niku enten buntute. Buntut napa? Ma'atolabi hududid dunyawiyah wal ukhrawiyah. Di samping besok kepingin iso mlebu swarga, iso kepanggih karo Gusti Allah, juga kepingin jembar rizkine, kepingin beres urusane, kepingin iso keleksanan nopo tujuane, iso ditanggulangi sapa kewajibane, niku nggih ikhlas. Cuma niku ikhlase taman kanak-kanak. Niki kathah napa mboten? Nggih. Niki. Niku saking welase Gusti Allah, masih ngeten tetep sah sembahyang kula kali panjenengan. Pokoke aja menyolok lah. Mek sampean niku menyolok terang-terangan, nggih ta, usolli fardhu dzuhri arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan. Napa? Adaan li sa'atir rizqi wal ma'isha walillahi ta'ala. Allahu akbar. Sah. Niku saking welasi pangeran.
Kita kula kepingin kok sembahyang zuhur ya Allah sekawan rakaat ya Allah. Nggih ya Allah, muga-muga jembar nggih, muga-muga hasil, muga-muga anu ya Allah. Ugi kanten panjenengan ya Allah. Allahu Akbar niku gak elok. Nggih ta? Nggih sampean simpen mawon lillahi taala. Mboten napa-napa, mboten napa-napa wong taman kanak-kanak. Niki. Niki ikhlasi taman kanak-kanak. Taman kanak-kanak duka niki kanak-kanake sak pinten niki napa nol kecil napa nol besar niku terserah siji ingkang nomor kalih ikhlasul khawas ikhlase tiang-tiang ingkang istimewa ngerti. Maksudipun niku napa? Ikhlasipun talabu huludzil ukhrawiyah dunat dunyawiyah. Sing diteleki niku cuma sing penting besok iso slamet saka neraka pinaringan mlebu swarga mboten diembel-embeli urusan dunyawi dunyawiyah. Uang sing ngeten niku iso nglungguhno ibadahe. Aku mek tepake sembahyang wajib sing diwajibno karo Gusti Allah, wis gak urusan apa-apa. Sing penting aku besok selamat mlebu swarga, ngeten. Urusan dunya ana sembahyang dhewe, sembahyang apa? Sembahyang hajat. Ngeten. Ana sembahyang maneh, sembahyang apa? Sembahyang duha. Nggih, supaya dilirik, supaya lancar. Yo kok tengah-tengah ana maneh sembahyang tahajud. Nah, ngeten lho. Niku termasuk ikhlase wong sing istimewa. Wah. Saged napa mboten? Nek mugi-mu insyaallah insyaallah tok bae. Piye to kowe? Ngerteng ra? Nggih. Saged napa mboten? Wah, pinter ngeten lho. Ten. Lajeng ingkang nomor 3 niku napa? Ikhlasul khawasil khawas. Ikhlasipun tiang-tiang ingkang sanget istimewa wonten ing ngersanipun Allah. Wong sing kaya ngeten iku ikhlas napa jenengipun? Ikhrajul hudzil bil kulliyah. Ngetokno bagian napa mawon urusan donya, urusan akhirat, sing wonten akhirat kabeh niku mboten dipun kersakaken, ingkang dipun kersakaken namung setunggal napa ngerasa cinta, ngerasa rindu besok kepingin kepanggih mirsani indahipun Gusti Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Kepingin napa mboten? Kepingin napa mboten? Lah mek pun kepingin, kira-kira kula kali sampean pun enggak ada tiket napa dereng. Nen? Kepingin semerap tikete? Saestu? Tikete wong sing besok kepingin kepanggih saged mirsani keindahanipun, kesempurnaanipun napa malih kaagunganipun Gusti Allah ing dalem oleh ngadepi urip apa maneh ing dalem oleh ibadah menyang Gusti Allah selalu napa tahqiqul ubudiyah wal qiyamu biwawaifir rububiyah. Atine selalu keisen
jerok-jerok no nemen-nemeni ing dalem oleh ngerasa mangawulo dateng Gusti Allah. Ojo macem-macem. Pun ngerasa mangawu no selalu netepi dateng napa dateng punapa punapa ingkang sampun dipun bimbingaken dening Gusti Allah. Ing dalem rasa mangawula niki dos pundi sih? Dados pikiranipun manahipun niku mboten isi napa-napa, sing diiseni namung siji tok. Wis gak ngono-ngono, gak ngene-ngene. Mek aku pancen sampe nglakoni ngene ngono, memperjuangno ngene ngono, gak ana maneh aku ki sing penting pokoke mangawula dhateng Gusti Allah. Kita angkat tangan mumpun, gak roh. Diapa-apakno, di ngono-ngono, mbuh. Wisak pantes sih aku koyok ini. Kangelan nopo mboten. Nen? Kangelan. Nopo aku lo kale panjenengan niku ko ange ka angelan niku dos pundi ngeroso mangawulo menyang Gusti Allah. Dipun dawaken dening para ulama-ulama thariqah dos pundi dawuhipun malam yuzawwid bi ilmihi wa amalihi iftiqaran li rabbih wa ihtiqaran li nafsihi wa tawadu'an li rabbih fa huwa halik. Sapa wae masih duwe ilmu sing numpuk-numpuk, masih ilmune dibuktekno iso dilakoni iso diperjuangno menyang Gusti Allah, mek sampe gak disangoni ilmu ibadah perjuangane karo telung modal, besok kelebu uang sing rusak onok ngersani pun Allah. Ya nopo kulo kali panjenengan nyangoni ati sing rasa mangawula menyang Gusti Allah niku ya nopo disangoni telung perkara. Sing siji ayo ngerasa fakir, ngerasa sangat butuhe karo rahmati Allah. Napa malih mek kula kali panjenengan niku nglakoni ibadah zikir luwe butuh karo rahmati Allah. Napa kok dibutuhno mergo kuatir ilmu ibadah perjuangane mboten diterima karo Gusti Allah. Engkang nomer kale wahtiqaran li nafsi ngrasa ino awake. Niki sing angel. Mpun dados cekelane wong thariqa. Sapa wae sing akeh ilmune, sing temen ibadahe, sing numpuk ibadahe, mek uang ing dalem duwe ilmu ibadah gak netepi tata krama, senajan mlebu swarga, besok gak bakal ditemoni karo Gusti Allah. Niki tata krama. Lho, tata krama niku duwe kunci. Sampeyan ajenge nyekeli tata krama sing kata-kata kangelan, tapi kuncine dibuka. Kuncine tata krama niki dibuka supados dadi jembar kabeh niku. Napa kuncine tata krama? Siji tok. Dhaipun para ulama-ulama thariqah
Napa? Syuhudun nafsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dira wong liya luweh mulya utama tinimbang awake, dira awake luweh ina tinimbang wong li. Niku kuncine tata krama. Mboten krasa kula kali sampean niku mboten krasa kadang-kadang niku. Kadang-kadang nyepelek no wong, ngenteng no wong. Nggih napa mboten? Nggih mboten krasa. Napa male sak njabane ibadah, napa male mboten ibadah. Wong kadang nagang mari sembahyang, mari zikir. Wis mungkur ajenge mule niku ndelok wong liya sembahyang, ndelok wong zikir, maido. Kok sembahyange ngono sih nadeke lho. Nggih napa mboten? Zikire kok ngono sih? Mboten krasa niki. Nggih mek mandek mboten napa-napa mek pancen iku mboten nderek aturan syariat. Mek selagine niku bener, aja gampang ngomel ati niku. Aja gampang maido wong. Gawane wong niku mek pun maido wong, mboten krasa langsung nyaut teng atine dhewe, awake luwih hebat tinimbang wong li. Mboten krasa niki. Wahtiqaron li nafsi. Ingkang nomor kalih modali ilmu, modali ibadah, perjuangan, ayo selalu ngeroso ino. Nggih tak, kadang-kadang pancen mboten sadar. Nggih Ustaz, nggih Pak Yai, nggih penitia, menawi iki mboten enten sampean. Mboten jalan pembangunan niki. Mboten krasa kadang-kadang nggih panjenengan arek-arek niku gayae. Nggih ta? Mek mboten kula tangani niku pancen rada anu arek-arek. Lah wingi niku sampe telek-telekan kula. Lho coba. Salah to yai, kula mboten ngomong babakan salah. Bener, cuma atimu kuat ndak kon ngomong kaya ngono. Niki kata napa mboten? Niki lah. Pun ingkang nomor tiga, napa modale ilmu, modale ibadah, zikir, perjuangan krana Allah dados sae niku wa tawadu'an li khalqi. Ayo sing duwe rasa rendah diri karo sapa wae. Kadang-kadang kula kali panjenengan niku iso temen karo Gusti Allah, iso ndiluk karo Rasulullah, iso manut karo gurune, iso merem ana ing ngarepe wong-wong sing soleh, tapi karo sepadane gak iso. Nggih napa mboten? Mboten iso. Merembet ke, merembet ilingi iling, mek wis tepake suasana ngeten, mek pun suasana liya wis gak patek iling. Niki digrayangi. Mek kok barang wis nang Mekah nang tanah haram, dok ngarepe Ka'bah persis parek diluk nangis, barang mundur 5 meter gak patek nangis. Gini apa mboten? Engko kadang-kadang rodok mundur, rodok ado titik saking kelingan jajak, saking kalingan cagak masjid gak nangis. Niki enten napa niki? Dhateng dalemipun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iso temen. Barang rodok mundur, rodok ado, barang wis nok maktab ilang. Niki enten napa niki? Mergo kula kali sampean sik durung iso mraktekno, iso mulyakno, iso ngurmat dateng sepada sepadane. Iki lho, makane nek cara wong thariqah
At-tawadu' ala kismaini, tawadu'ul asghar wa tawadu'ul akbar. Tawadu' iku onok loro, onok tawadu' cilik, onok tawadu' gede. Tawadu' cilik niku napa? Selalu mendahulukan, selalu ngurmat mulyakno wong liya sing bentuk zahir, niku tawadu' cilik. Nggih. Nah, tawadhu gedhe niku napa? Saben dilok wong mukmin, saben dilok wong Islam dijaluki barokah. Diajak bebarengan minangka wasilah dhateng ngersanipun Allah. Napa nate tak kula kali panjenengan? Kula kali sampean sing kathah niku iso ya Allah bijahir Rasul. Berkahipun Kanjeng Nabi, sirinipun Kanjeng Nabi, nuripun Kanjeng Nabi, berkahipun Kanjeng Syekh, berkahipun Mbah Sunan Ngampel, berkahipun Hadratus Syekh, berkahipun guru-guru pinter kula kali panjenengan. Napa nate kula kali sampean ya Allah barokah wa amin nate. Nen? Nate napa mboten? Niki kadang-kadang niki. Mek pun kula kali sampean mboten saged kaya ngeten pun ta. Sak lawase kula kali sampean selalu sibuk disibukno karo wong. Angel oleh balik teng Gusti Allah. Ojo maneh wong niku ngeleki senajan ngapii sampean terlalu sibuk. Akhire napa? Nggih pun ngeten niku. Mek wong apik santan apiki, mek wong gak apik nggih luwih santan mboten apiki. Akhir cuma bagian-bagian imbalan mawon. Jarang duwe sifat cinta krana Allah, benci krana Allah. Lho, niki akibate. Pun kira-kira ya napa niki? Nggih, jadi napa? Supados angsalipun kula lan panjenengan niku saged tahqiqul ubudiyah, memperdalam, meningkatkan jerok-jerokno oleh ngrasa mangawula dhateng ngersanipun Allah. Ayo nyadari telung perkara, selalu ngrasa fakir teng Gusti Allah. Ingkang nomor kali, ayo selalu ngrasai no. Nomor tiga, ayo dibuktek no, selalu rendah diri kelayan sinten kema won. Ben? Menawi sampun kawula lan panjenengan niku semerap nggih, wonten aib bangsa jasmani, wonten aib bangsa maati mana, enten aib cacat bangsa ruhani, dados jelas tujuane uang duwe ilmu, tujuane uang duwe ibadah, tujuane uang iso zikir menyang Gusti Allah, gak ono maneh supaya zahiron wa batinan dadi uang sing genah. Ilmune, ibadahe, zikire, perjuangane dadekno genah. Nah. Dan syariat kanggo genahno zahir, tarekat kanggo genahno atine, napa? Lajeng hakikat perlu kanggo genahno ruhani ne. Pengin genah napa mboten rohanine? Nen? Rohani niku mboten saged genah menawi atine sik durung genah. Atine durung genah, mek jasmanine durung genah. Dadi cara ringkes syariate dhisik digenahno.
Bon? Nggih. Digenahno dhisik napa mboten syariate? Digenahno dhisik, Bon. Syariat. Nggih. Ingkang dipun wastani syariat niku napa? Cara gampilipun sing jeneng syariat niku anta'budah. Pokoke wong nglakoni ibadah cukup syarat rukune cara ilmu fikih niku pun jeneng napa ibadah cara syariat. Sing jeneng tarekat niku napa? Antaqsidah. Ing dalem oleh ibadah menyang Gusti Allah ngerti tujuane. Sampan kali kula sing kathah niku mboten ngerti tujuane. Sing pas niku mboten ngerti. Sing enten kula kali sampean niku saben ibadah mergo gak ngerti sing pas tujuane, cuma samata-mata kepingin selamat, kepingin mlebu swarga. Sik durung prana Allah niku sik durung sing kathah niku. Nggih napa mboten? Kira-kira kula baleni malih sing gelek kula omongno. Munggu sampean niku sakniki mireng dawuh saking ngersanipun Allah, kawulaku sing padha ngumpul ana ing kedinding, sing tenang, sing jenjem atimu, aja kuwatir apa-apa, pokoke pokok kuwe besok mati pasti nggawa iman bakal mlebu swarga. Kira-kira enten kula kali sampean niku sing sembahyang? Enten apa mboten? Wong diwedeni neraka mawon sik mangs kok. Napa malah dijamin? Nggih napa mboten? Lah mek sampean kali kula niku pancen minangka sebagai manusia yang jantan, sampean akoni sakniki, kira-kira sing menang kula kali sampean niku lho. Nggih. Oleh ibadah niku pancen temen akeh krana Allahe, mergo akeh krana kepingin swarga wedi nerakae. Nen? Sing kathah sing luwe menang persentasene wedi neraka kepingin swarga. Lah mek pun ngeten kula kali sampean niku mangkane sing akeh niku luwe wedi karo kiyaine tinimbang karo pangerane. Masih apa lo dalil yak nopo mawon. Sembayang males. Coba mek ketemu ustate, ndak sembayang lo. Sembayang, sembayang wedian karo ustate. Niki wujude enten wasilah, enten robitoh teng dunya niku. Mergo kula kali sampean persentasene sik luweh menang akeh kedorong krana menungso, sik durung krana Allah. Sing temen. Dadi torekot niku napa? Tujuane niku napa? Ngenakno tujuane ati semata-mata krana mboten babakan salah bener mboten. Niki babakan atine sik dialing-alingi karo Gusti Allah. Tandane wong atine dialing-alingi dening Gusti Allah niku napa? Ibadah, zikire, perjuangane cuma mandek lewat syariat tok. Tandane liwat syariat niku napa? Pokoke sah, pokoke cukup, beres. Niki lha. Mangkane dungane wong torekot niku mek mantun zikir niku napa? Dunga, dumaca donga, Allahumma anta ma
sudi waridho kamat lubi. Ya Allah, namung panjenengan ingkang kula tuju. Ya Allah, namung ridho panjenengan ingkang kula suprih. Ya Allah, kepingin iso ngenahno ati semata-mata ridho Allah niku mboten gampang, kudu melalui resep loro. Resep loro niku napa? A'tini mahabbataka wa ma rifatak. Panjenengan paringi manah kula ya Allah saged cinta dhateng ngersa panjenengan. Ya Allah, menawi sampun saged cinta ya Allah, panjenengan paringi sadar manah kula ya Allah, ngerti ngerteni saged nampi sedayanipun punapa ingkang saking ngersa panjenengan. Ya Allah, niku jenenge makrifat niki. Ojo ngomong dawa-dawa makrifat niku. Siapa ati nrimo napa-napa saking Gusti Allah niku lho, enak gak enak niki sing jeneng makrifat dhisik. Sampan bayang no makrifat macem-macem. Nggih, sampean akhir tambah mundur mboten tambah maju. Nggih napa mboten? Angelan niku. Kadang-kadang ditutup-tutupi dhewe atine. Iku rak cerita-cerita wali-wali biyen ta. Iku rak cerita nabi-nabi biyen. Saiki gak mungkin lho ditutup-tutup dhewe. Kata napa mboten? Niki lho. Niki pokok. Pun mangkane tujuane wong zikir thariqah la ilaha illallah Allah Allah, sebab barokahe sirine ennure para guru-guru liwat silsilah ngantos dateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngantos dateng malaikat Jibril dipun aturaken dateng ngersanipun Allah. Tujuane gak ono apa-apa uang-uang zikir thariqah niku li izalati hujubin nafsi, kanggo ngilangno oleh atine dialing-alingi dening Gusti Allah. Niki uang mek pun dialing-alingi niku, napa male wong bodho, masih wong pinter tambah mboten trimo. Menggok mawon pun masih digenak no menggok. Alasan ini ku macem-macem. Kenapa mboten? Lho niki hijab. Mek uang niku pun kena hijab. Kula iling dateng dunganipun Al Imam Sahal bin Abdullah At-Tastari radhiyallahu an. Niku ndonga teng Gusti Allah. Ya Allah, mahma azabtani fala tu'adzibni bidhullil hijab. Ya Allah, menawi panjenengan badhe nyiksa dateng kula ya Allah, sampan siksa kula ya Allah, siap kula. Monggo ya Allah, namung kula suwun ya Allah, empun panjenengan ino kula kalan panjenengan ya Allah, empun sampan siksa kula kan panjenengan ya Allah, sing pundi ino penyiksa kula wau ya Allah, berbentuk hijab dipun aling-alingi manah kula ya Allah. Nek uang niku dipun aling-alingi sebabe napa masalah hijab niki? Nek pun sampai kebacut, nek pun sampai nemen, na'udzubillah, gawa napa? Gawa mati su'ul khotimah. Mati gak gawa iman. Tergantung kali napa sing zahir. Tergantung kali napa sing cumentel teng atine. Tergantung kelayan napa sing dibraeni. Tergantung kelayan napa sing diboti. Sampai ape mati niku katon sing diboti niku dek-dek nak-nak endi manukku? Endi sapiku? Endi sepeda motorku nak? Disele sapa? Ajenge mati, sing diilingi niku dunyane. Senajan niki mati, mboten mati
Napa? Gak beto iman, gowo iman, tapi tetep niki kejeneng mati suul khotimah. Niki sing bahaya. Niki hijab. Besok napa akibatnya? Akibatipun dipun hijab dening Gusti Allah, boten bakal saged mirsani pun Gusti Allah. Mek uang niku besok boten saged mirsani Gusti Allah, berak-berok teng swarga niku, fastaghosa ahlul jannah bil jannah kamastaghosa ahlun nar bin nar, padha karo bengak-bengoke wong ahli neraka. Panas ya Allah, panas ya Allah, sakit neraka ya Allah. Bengak-bengoke wong swarga niku napa mboten enak ya Allah, swarga mboten sekeco ya Allah, bidadari mboten enak ya Allah, kula kepingin ngersani panjenengan ya Allah. Dipun jawab dening Gusti Allah, kon biyen ibadah menyang ngersaku gak krana aku, cuma ukuran zahir tok sing kon teleki, sing penting slamet saka neraka, sing penting iso mlebu swarga, entekno swarga. Hati-hati. Niki thariqah. Dados thariqah niku napa antaksida genahno ati, ngerti tujuane sing sak benere, wa anna ila rabbikal muntaha. Lajeng menawi sampun mekaten hasil hakikate, napa hakikat niku antu syahida sembahyange padha, nadeke padha, rukuke padha, sujude padha, musyahadae niki lho. Mek pancen atine gak iso mirsani pun Gusti Allah. Nggih, coba paling mboten kula kali panjenengan ngerasa dipun lirik dening Gusti Allah. Ngerasa dipun pirsani dening Allah. Niki hakikat. Niki tujuane kula kalih panjenengan ibadah dhateng Gusti Allah. Mergo sing jeneng ibadah niku timbul saking lelakon. Sing jeneng lelakon niku napa? Harakatul jismi awil galab. In wafaqah bisyari'ah fahiyat ta'ah wa illa fahiyal ma'siyah. Sing jeneng lelakon niku obai awak, obai ati. Mek pancen obai awak ati niku cocok layan syariat niku jenenge ta'at. Mek mboten cocok layan aturan syariat niku jenenge maksi. Karu-karu niku dipun dawuh dening Gusti Allah, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun inna sam'a wal sura wal afida kullun ulaika kana mas'ula. Peningalmu, pengrungumu, sampai atimu besok bakal ditakokno karo Gusti Allah. Niki thariqah. Cara qadiriyah diuru ila ilaha illallah. Cara naksabandiyah diurui cara Allah. Zahir batin sakit gantuk. Niki thariqah. Jadi hakikat niku musyahadah, husunul musyahadah ala tafawutiha. Nggih, melok tingkatane. Angsale sampean ngraos dipun pirsani dening Allah. Mek kula kali sampeyan niku oleh ibadah, oleh zikir teng Gusti Allah, mboten macem-macem, mboten liwat tujuan napa-napa, cuma dasar mahabbah, dasar makrifat, ngerti inoe awake dhewe, ngerti kurangi awake dhewe, diluk mikir, mikiri teng awake, mek pun mikir mikiri, gak sadar lisane niku nyebut ya Allah. Ya Allah, niku sing jenenge lisanul hal, atine sing madhep teng Gusti Allah. Siji kula kali sampean sing kathah niku mboten zikir cuma minangka kewajiban, wirid cuma minangka meniku ijazah saka gurune, oleh gelem maca mergo ana problem, sik liwat-liwat di otak-otik matematika zikir, pikiran.
Nggih napa mboten? Salah tayai kula mboten ngomong babakan salah. Jadi kula kali sampean niku mek ajenge zikir teng Gusti Allah, perlu napa mawon, kepentingan napa mawon, ayo dibalekno menyang Gusti Allah, disendekno teng Gusti Allah, sendene senden teng Gusti Allah niku napa? Ya Allah, mek pancen tujuan kula ya Allah, mek pancen karep kula ya Allah, mek pancen kepinginan kula ya Allah, rupa napa mawon ya Allah, demi kedudukan ya Allah, demi karier kula ya Allah, demi napa mawon ya Allah, mek pancen dadosaken sae iman kula sak keluarga ya Allah, mek dadosaken ridho panjenengan dhateng kula sak keluarga ya Allah, sampean paringi ya Allah, menawi mboten sae ya Allah pun panjenengan paringi kula ya Allah. Sampean penyuwun kaya ngeten niku sanes nafsu sampean sing nyuwun, sanes pribadi sang panjenengan nyuwun niku berarti penyuwun panjenengan niku cocok kelayan penyuwunipun Gusti Allah. Lah mek pun ngeten sampean dilu, sampean pikiri ati sampean, awak sampean itu dos pundi manah kula niku ya Allah, dos pundi aku iki ya apa ya, kok ngene ae ya, kok ngono ae ya, sedina-dinane kok pancet wae ngene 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 ngene, dilu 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 gak sadar sampean nyebut ya Allah ya Allah. Lho niku le sing jenenge zikir bangsa ruhani, zikir bangsa ati niki sing diteleki niku. Mboten cuma cak-cek pokoke maca, mboten cak-cek pokoke wiritan wis apal kok dhisik. Kapan malih kula kali panjenengan? Kapan? Mugi-mugi pinaringan dawa umur dening Gusti Allah. Pinaringan tambah jemar manah kula lan panjenengan dening Allah. Ibadah zikire wiritane napa mawon saged to zikir wa qalban wa qalaban zahiran wa batinan saged berangkat dhateng ngersanipun Allah. Niki wong thariqah. Kala wau sampun kawula aturaken cara syariat, cara tariqat, cara hakikat, cara jasmani, cara ati, cara ruhani, munggu hadis, cara Islam, cara iman, cara ihsan. Monggo. Genai syariat kula kali panjenengan. Cara zahir sing dilakoni dadekno genah kudu netepi telung syarat. Ingkang nomor setunggal nopo? Kedah bitaubah. Nopo mawon ingkang panjenengan lampahi? Nopo male ibadahe, nopo male zikire, nopo male wiritane, sampan buka kuncine tobat dhisik teng Gusti Allah. Cepik sama nangen-nangen. Thariqah niku sampun dipun ajaraken. Mek awakmu sadurunge ibadah, awakmu sadurunge zikir menyang Gusti Allah, ayo wukuf kalbi, lerekno, mandekno, stopen atimu, dilu dhisik, buakno apa wae. Senajan bener buakno, dadekno pikiran atimu semata-mata madhep teng Gusti Allah. Dilu dikosongaken dhisik, wukuf kalbi. Ngerasa akeh dosane, akeh salane, dibuka maca istighfar tobat teng Gusti Allah. Astaghfirullah Rabbi min kulli dzambin wa atubu ilaihi. Nek cara zikir thariqah Naqsyabandiyah, nek cara zikir thariqah Qadiriyah, astaghfirullah al ghafurur. Niki lho kadang-kadang kula kali panjenengan niku mboten nate dipikiri.
sing ana cuma melok aturan sak jabane awake dhewe mboten jerone sunate apike nek awakmu ape sembayang supaya gak diganggu setan maca kula audhu bi robbinas setane sing diusir dhisik duduk nafsune. Ayo sing katane pembetul ngeten nggih iki lho. Masalah niki mboten masalah setan mboten. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, "A'da aduwik nafsuka allati baina jambayk." Sing dadi luweh musuhmu iku nafsumu dhewe. Nek cara hadis besok nek wis wulan poso wis tumiba, kabeh setan dicancang, kabeh setan padha dicekel. Kabeh setan padha dibelenggu dening Gusti Allah, tapi kenyataane napa sakit jamin kula kali sampean barang wis engko nek wulan poso niku temen Gusti Allah, temen oleh sembahyang traweh, temen gak nglakoni maksiat, jamin? Lah mboten jamin ta. Niku salah setan napa salah nafsune? Nen? Balrona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Niku cuma mergo nayenge atine dhewe. Mek pun atine ku pun nayeng. Sebab kotori dosa ditinggal karo setan niku, mboten perlu digodho mboten. Pun enten dhewe otomatis. Ya, wong ngapi sembahyang setan sing diusir. Ati ini dewe gak cuman digenah no. A'udhu billahi minasyaitanirrojim. A'udhu billahi minasyaitanirrojim. Bi teman-teman ini, bismillahirrahmanirrahim. Kula a'udhu bi rabbinna. Setan tekodoni ku nguyu agombal. Aku singkon nilok no. Aku singkon pisui. Aku singkon jaluk-jaluk lindung menyang Gusti Allah. Ojo ngono kon kualat aku kon. Masa aku setan duwe kualat. Oh, wong doyan dhewe aku dilok-ilokno. Mboten ngeten wong thariqah. Atine dhewe. Kan? Bitaubah astaghfirullahal ghafurur rahim. Nek sampean ajeng nyekel astaghfirullah rabbi min kulli dzambin wa atubu ilaihi. Nek pun ngeten baru sampean niku napa? Baru maca kula a'udzu birabbin nas sepojo mboten ganggu sak jabane salat sak jerone sisan lak ngeten ta baru ditoto tawajuhe teng Gusti Allah. Kadang-kadang para ulama niku ngantos genahaken manah niku maos napa kul huwallahu ahad enten ngeten niku malah siji tempo hadrotus syekh Romo kula niku antawisipun griya niku kelayan langgar musala niku parep. Medal badhe ngimami niku badhe dipun salami dening kanca-kanca niku malah dening Ba'dul Habaib mboten kersa Romo kula langsung mawon berangkat ndiluk. Sak badhe dipun salat wau ingkang dipun tolak mboten kersa dipun tampi salamanipun nyuwun ngapura Rama kula ngapunten dip nggih ngapunten kanca nggih kula wau niku mboten kersa salaman kaliyan panjenengan mboten enten napa-napa amratipun manah kula niku lho dipun tata-tata tawajuh dhateng Gusti Allah badhe salat niku kangelan lha niki kula kali sampean napa mari wudhu niat sembahyang wudhu muter teng omah si anan niku kadang-kadang campur ngomel mari wudhu ni sik ngomel teng pawon barang kadang-kadang ono goder dicipi nang di arek-arek dik masa apa kon mau dik anu-anu-anu dik ya coba. Ing monggo Kanjeng Nabi niku pun dawuh, mek kon niku ape sembahyang ana panganan, kon luwe mangano.
aja sembahyang rewok iki engko. Sampeyan iku mboten driwa panganan, sampeyan dhewe gawe rewok-rewok dhewe. Wong ape wis mari wudu ape sembahyang, menggo ngomong-ngomong dhisik ngomeli bojone, ngomeli anake. Mari ngono Allahu Akbar, ya Allahu Akbar pancenan. Niki lho kula kali panjenengan sing kathah niku. Mungkin sing disengeni ya napa manah kula niku mboten saged khusyuk. Kepingin khusyuk kula niku. Wong awake dhewe sing gawe gara-gara gak iso khusyuk, takon nang kiyaine. Pun nggih, resepe genah syariate bitaubah sing gelek tobat. Kira-kira sampean niku sedina niku tobat ping pinten? Nen? Nate? Lah kok mendel niki lho? Wong kari jawab nate mboten ya abote sih. Nen? Nate napa mboten? Nen? Mek maca istighfar. Gelak. Mari sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Gelak niku. Saking oleh ganjaran tok. Mboten mandi. Lho niki lho kula kali sampean. Sik dorong tobat rupane sedina niki. Nate Nen? Ya apa? Nen? Kangelan? Kangelan apa? Kenemenem? Lho niki lho. Jarang dilulik mana enten si jiwali niku. Dipun aturi dening setunggalipun murid. Matur yai. Apa lha apa? Kula niku kepingin saged mikir gumantung manah niku saged eling dhateng Gusti Allah. Kula niku ibadah nopo yai, zikir nopo. Niki lho. Dijawab arek kiai ini, ora apa kowe iku neleki pangeran kok jerone ibadah zikir barang iku kangelan. Kono lho kon sobo nok dalan ngono lho. Atau kon meneng-meneng longgo ijen ketok petik, ketok wedhus. Nggih ta? Ketok sapi. Coba kon angen-angen. Engko kon nak bakal luwih gampang petuk pangeran. Ngeten napa dawuh ngeten niku. Mergo ngeten. Mboten kok masalah ibadah zikir eling pangeran niku mboten sae-sae sanget. Tapi saking saene kula kali panjenengan niku mboten saged teng mriku niku. Napa kok mboten saged? Mergo sing kathah kula kali panjenengan niku ing dalam ibadah zikir teng Gusti Allah sing akeh cuma mergo krana-krana atawa mergo kepaksa. Gitu lho. Makane medhek dhaipun Sayyidina Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu an, syarate wong sing pertama kepingin dadi wali, ya, dicintai karo Gusti Allah, mek waktu ibadah menyang Gusti Allah iku aja ngrasa kepaksa. La yukallifullahu nafsan illa wus'a. Aja kepaksa. Barokahe mboten kepaksa, bakal seneng. Barokahe seneng dadi enak. Mek wis dadi enak, bakal iso jenjem ayem. Mek pun dadi jenjem ayem, tentu bakal hasil khusyuk. Aja kepaksa dhisik. Iki lho. Pun nggih. Setunggal kedah tobat sing temen mboten ngenteni mari sembahyang diluk-diluk nggih ta meneng-meneng tepake seneng-seneng mboten nenten sinten-sinten nggih ta
niat khulwah, nopo uzlah, nopo khulwah cilik-cilikan, gitu. Tapi diusir kabeh sak liyaning Allah, meneng ngomong karo atine dhewe ndilu. Nggih ya Allah. Hati-hati sapa kon niku sapa? Wis pira umurmu iku wis pira? Sing kon lakoni iku apa wae? Ape nang ndi sih kon niku besok ape nang ngendi? Insyaallah sampean gelekno kaya ngeten niku bakal nangis teng Gusti Allah. Boten sadar ya Allah, ya Allah, ya Allah. Boten kakan wiritan, boten macam wiritan. Allah al-ismul jami', Allah kalimah Allah niku napa? Suatu nama ingkang komplit, ingkang lengkap digunakno napa mawon, kepentingan napa mawon, terserah apa sing dorong lisan menyebut Allah iku apa. Mek kon wedi bakal dislametno karo Gusti Allah. Mek kon bodoh nyebutno Allah bakal diparingi karo Gusti Allah. Mek kon ati cilik bakal digedhekno karo Gusti Allah. Terserah napa sing dorong nyebut Allah niku. Kurang napa? Ya? Mugi-mugi saged ngelampahi. Niku ismul jami'. Pun sing siji to. To. Tak saged nggih? Saged? Apa sih? Saged? Sik mugi-mugi terus rek. Tobat niki mboten ngenteni kin, mboten ngenteni kok, mboten ngenteni benjing. Tobat niku sak wayah-wayah. Saged? Hati-hati kowe ya. Wis. Pun nggih, siji to. Bat nomor kali takwa. Takwa Allah. Napa sing jeneng takwa Allah niku? Nen? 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 Niki. Ingkang kathah kula kalih panjenengan niku ngarteni takwa Allah niku napa nderek rumus cara zahir kita. Niku napa nderek perintahe Allah ngedohi larangane Allah. Cara tarekat mboten cukup. Ten Al-Qur'an dipun dawaken dening Allah, layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yana luhut taqwa minkum. Pengorbananmu darah dagingi singkon korbano gak bakal iso sampe menyangersani Allah kecuali melalui taqwa Allah. Napa taqwa Allah? Kama qala al-imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, wa husnun niyah dibarengi genah niate. Modele sembahyang, modele zikir, modele ibadah, tapi jerone mboten husnun niyah niku kira-kira takwa Allah napa tahu tawa. Yen niki kita siji tempo Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, "Ma faddalakum Abu Bakar." Mek sampai sahabat Abu Bakar As-Siddiq iku sampai ngungkuli menyang awakmu kemuliaanane gak mergo akeh sembayange, akeh pasane, akeh macem-macem enggak, tapi mergo siji tok, bal bi syai'in wukira fi qalbi. Mergo ana sesuatu sing pancen diukir ditanem dening Gusti Allah ana jerone atine. Niki apa niki? Mahua? Kita makane kula niki kadang-kadang ngerteni cara kanca-kanca Jawa. Ali ingkang paring akhir niku sinten? Sing dadi jujukan sing kata Mbah Khalil. Ngene apa mboten?
Nggih, damel kula kali panjenengan zaman niki. Nggih napa mboten? Teng Baho sampean cilok Baholil. Baholil niku teng pundi? Teng Bangka. Bangkalan niku napa? Pangkalan. Kudu mangkal mriko dhisik. Pun, gimana apa betul? Mek pun kula kali sampean mangkal teng mriko minongko wali sing sepuh wali songo, Mbah Sunan Ngampel, Surabaya. Surabaya niku bahasa Arab. Mestine mek cara aturan main niku mek wis kue mangkal neng kono. Kue ngiblat merono, melakwa nang Surabaya, nang Sunan Ngampel, Surabaya, sirbayanan, melakwa supaya jelas tujuanmu menyang Gusti Allah. Mangkane pondok pun dimawon, mesti sing kata niku mondok teng Jawati, barokai mergombah Sunan Ngampel niku. Kita wali sing sep, sirbayanan, surbaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, niatul mukmin khairun min amali. Niate wong mukmin iku luwih apik tinimbang lelakone. Kadang-kadang niate apik, barang dibuktekno niku malah mboten saged apik kok. Misale, kula tak ziarah Misale teng keluarga kula, aku tak ziarah teng griyanipun Pak Haji Samsul. Niate sae dicatet kali Gusti Allah. Apike niate. Tapi bukti ini barang pun kula niki ndugi teng griyane, etai rodok suwe mulai ngomel. Kadang-kadang pun disuguh tae, dicipi, kok kurang legi ya medite, lho tambah dosa. Ngene apa mboten? Lho niat niki pokok niki. Kok tak takon. Uang mlebu swarga niku besok selawase napa mboten? Saklawase. Uang kafir dilebokne neraka niku saklawase napa mboten? Sing dadekno kula kalih panjenengan saklawase niku napa? Mek cara ganjaran, sembayang ganjarane 1000, ditompok-tompok 1 juta, mek wis entek 1 juta harus out dari surga. Kenapa betul? Harus keluar. Tapi nopo kok tetep sampean kali ini kula niku sak lawase nang swarga. Mergo siji, elek-elek kula kali panjenengan masih akeh dosa ya nopo mawon, sik tetep kepingin mati sak lawase nggawa sak lawase kepingin duwe iman niku ndadekno sak lawase manggon suar. Niat niku perlu niat niku. Ben? Dan apa kira-kira? Dados mboten cukup sing jeneng takwa Allah niku mboten cukup. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, "Man zakarallah, man ata'a Allah faqad zakarah wa in qallat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil Qur'an." Mek uang iku taat menyang Gusti Allah, ngelakoni lelakon apa wae, nyambet gawe apa wae, nandangi apa wae, senajan modele gak patek akeh sembayangi, pasane mocoe Quran, senajan gak koyok ngono bentuk zahire, iku padha karo uang sing zikir menyang Gusti Allah. Pojok di monopoli, wong dikir niku teng pojoke masjid, mboten tentu, mboten kurang, kan tukang becak niku wali niku. Yen apa mboten? Dicintai Gusti Allah niku mboten kurang, saking melarate, saking kepepete, malah dhekne nyambut gawe nangis teng Gusti Allah niku, ya Allah, keluargaku kula ya Allah, keluargaku kula ya Allah, benjing bayar sekolah ya Allah, mboten enten ingkang dipun dahar ya Allah. Hati-hati lho.
Kita mboten sing sugih-sugih sing cukup niku mungkin dhisik. Sing kathah niku malah sing lali niku. Napa malih kok ngeneling pangeran? Wong kok kon genahno niat mawon lali kok teko omah. Napa sih abote niat niku? Si abotan nggawa kacang cili. Wong sing kadar eling kok abot niku ilinge sing kenemenen. Napa? Terusipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man asallah falam yadhkurhu wa in kasurat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil Qur'an. Mek uang iku senajan zahire akeh ibadahe salate macae Qur'an, tapi asallah gak husnun niyah, gak api niate, gak genah sing dorong, niku padha karo wong duraka karo Gusti Allah. Niki cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba qari wal Qur'anu yal'anu. Gak pirangan wong pinter maca Qur'an, gak kurangan wong alim, tapi kenyataane Qur'an ilmune ngelaknat menyang awake dhewe. Na'udzubillah. Niki enten napa niki? Kula kali Semerap, kula panjenengan kedah Semerap, apa penyakite ilmu niku napa? Nek sampean kali kula mboten ro penyakite ilmu, sing digodhak niku sing penting utama, sing penting api, sing penting bagus mesti akan jatuh. Niki lha. Nek cara dhewe para ulama-ulama sufiyah, araftu syarra la lisyarri walakin litauqi. Aku ku makrifat, pingin weruh, pingin ngerti, terjun menyang keelekan. Tapi gak mergo keelekane, kanggo luwih njogo menyang ngersoku. Ojo sampe tumiba menyang keelekan. Sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu mempunyai satu keistimewaan saking ngersanipun Allah. Napa keistimewaane? Ngerti rahasia sinten mawon. Iki wong iki genah, wong iki gak genah. Iki wong iki munafik, iki wong gak patek munafik. Ngerti sahabat Hudzaifah. Sampai Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, wa akabir sahabah, kabeh sahabat niku sing kata matur teng sahabat Hudzaifah, matur kula sahabat Hudzaifah, napa teng manah kula niki enten penyakit munafik. Hudzaifah matur. Siji sahabat nyelonong, matur kula Hudzaifah, ana apa? Sampeyan niku lho, gadah ilmu waskita, gadah ilmu kados ngeten niku saking pundi sampeyan niku? Belajar teng pundi? Mundhut saking sinten? Dijawab, aku gak padha karo sahabat-sahabat sing umum iki. Nek sahabat sing umum-umum iki saben sowan matur menyang Rasulullah, selalu sing ditakokno matur Kanjeng Nabi, ayyul a'mal afdhal. Lelakon napa Kanjeng Nabi sing sae sing utama damel kula. Coba kaya dilakon-lakoni. Kok sampean kali kiai sampean saben sowan matur yai nyuwun ijazah blekedes. Padahal dilakoni paling kok waktu susah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Mboten eling pangeran, mboten masih merem-merem tambah ketok sing disusahi niku. Pernah niki ya Allah, mungkin barak no cilaka keluarga kulo ya Allah minteri pangeran. Kau cek weruni, mek kon gak diparingi karo Gusti Allah bakal celaka. Mosok weruh ta, kon gak diparingi uang sing ngutangi kon iku malah digeki welas karo Gusti Allah, pun mboten napa-napa masih gak dibayar, mboten napa-napa, kapan-kapan mawon. Mosok weruh ta, tapi mboten pun ya Allah, mek mboten panjenengan paringi dos pundi kula ya Allah, keluarga kula ancur ya Allah, cek pintere. Niki lho. Yen apa mboten? Niki sahabat wizatane ku mboten sok minteri, mboten matur teng Kanjeng Nabi. Kula matur Kanjeng Nabi, napa sing mboten sae damel kula Kanjeng Nabi? Lho dhewe sing diduk niku penyakite dhisik nggih dunya niku sak derenge didadekno napa-napa niku rahmah. Minangka rahmat mboten enten hukum teng dunya niku. Timbule hukum niku mergo kula kali sama niku mbler. Tambeng
Lah tujuane ilmu hukum niku cuma siji tok sakjane niku. Mek asale niku napa jalbul masoleh. Napa? Lajeng napa? Nang? Narik kemaslahatan lajeng daful mafa nulak keelean. Nek cara wong torekot kedawan. Wis gak usah narik kaapian. Kon iso nulak keelean cukup. Gena pembeken, me api gak tentu api, gak kurangan, tambah rang api, tambah gumedhe. Gena pembeken, makane nek tobat sangko keelean, butuh tobat siji tok ya Allah, kula kapok ya Allah, mboten nglakoni dosa niki ya Allah, mantun ya Allah, sembayang kula kathah salah ya Allah, tobat sembayang kula kathah, macae rukuke sujute durung atine. Sing ditobati. Ya niki. Jadi takwa Allah niku napa? Husnun niyah. Dibarengi napa api niate. Nggih tak sampe nggih ngeten napa mawon ayo sing genah niate. Nggih tak? Dadi ganjaran sing jelas niku api niate nomor loro mergo dizalimi. Lajeng nomor tiga. Supaya syariat ini ku genah, ayo sing istiqomah aja blontang-blonteng sembayangi dikire niku. Terus pun di santan niki, pun istiqomah, nopo rodo istiqomah, nopo istiqomat, nen? Istiku kumat mek pancen mboten kumat nggih insyaallah kumat-kumaten. Pundak kula tak takon. Sampean kepingin ibadah sampean zikir kula kali sampean niku dadekno kepingin dicintai Gusti Allah napa mboten? Tak estu? Nen? Kepingin nomor kalih mek dicintai Gusti Allah napa sampean kepingin dibarengi malaikat terus kepingin lelakon ibadah dicintai karo Gusti Allah ndadekno dipun barengi malaikat nggawa rahmat saking Gusti Allah niku resep sing kaling gampang niku mboten enten napa-napa namung setunggal tok ayo sing istiqomah. Wa ingkolat daipun kanjeng Nabi senajan titik mboten butuh akeh mboten umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten perlu akeh-akeh diakei temen ngambul porek. Kenapa mboten titik pokoke ditemen temene niki lho sing perlu niku. Temen beristiqo tatanazzalu alaihimul malaika bakal mudun malaikat niku. Mek pun malaikat niku mudun nggawa rahmat teng ati enten napa Allah takhafu wala mboten enten ati susah, ati sedih niku mboten enten. Mek sampe ana sedih kresmon barang niku cuma ndugi dadaan mawon del kepikiran. Cepet eling pangeran. Ya Allah, ya Allah, santarine jembar ya Allah. Enteng malih. Niku barokah istiqomah. Mangkane al istiqomah khairun min alfi karomah. Wong istiqomah niku luwih mulya tinimbang 1000 kra. Ing mongko sing kathah sakniki kathah wong istimewa, kathah wong aneh, kathah wong hebat. Kula kali sampean mboten saged mbedakno napa niku karomat, napa niku maunah, napa niku tukang sihir, napa niku dukun, mboten ngerti kula kali sampean. Pokoke aneh sangkakno iku wali.
Napa male wong-wong sing ngeten niku digawe jujukan untuk gawe dadi tumbale butuhe hawa nafsu. Pokoke hasrat patiku ngene-ngene dadi mboten ngerti kula kali sampean. Ukuran niku karomah maunah napa niku syarat dukun tukang sihir sampean dilok yak napa istiqomah. Iku aneh, iku hebat, iku apa ngomong ini dadi. Dadi hebat pancenan serba keturutan aku sik balak-balik rono ping pindho langsung kedaden. Tapi ya apa kira-kira sembayang ndak wis ngurusi iku, iku wong gedhe gak perlu sembayang oh ndak blek. Ngene apa mboten iki lho mergo kula niku wingi niku enten laporan. Sakniki niku teng mahasiswa teng Jakarta niku teng UI niku enten setunggalipun kelompok dipun lapuri teng saking Jakarta niku sing pundi kelompok niku pakai brukut-brukut sing wedok niku pokoke rapet-pet. Kula kali sampean mboten ketok mriku saged ketok. Nggih ta? Nggih. Pon. Gadah cepengan niku terose niku napa wis gak butuh nglakoni ibadah macem-macem. Sing penting atine wis berangkat menyang Gusti Allah, wis tumeka menyang Gusti Allah. Dadi sing dienggo niku zikir tok, sembayang niku no komen. Wis meneng cocok ngomong niku. Niki kadang-kadang kanca-kanca Jawa niku kathah nggih ta. Syekh Junaid radhiyallahu an luwih sepuh tinimbang Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al-Jailani radhiyallahu an dipun aturi pirsa dening setunggalipun muridipun matur kiai ana apa niki wonten tiyang niku hebat piyambakipun niku ngantos saged macem-macem malah kula jilok niku saged terbang fil hawa sangkane keramat apa iku dawuh kaya aku iku wis tumeka menyang ngersanipun Allah wis parek karo Gusti Allah wis gak perlu maneh sembayang-sembayang ritual bangsa zahir iku dipun jawab kali Syekh Junaid ya jawaben kandhanono iya kon pancen wis totok wis tumeka tapi nang neraka sakor kita iya kandhanono wis totok neraka tapi niki kadang-kadang enten tanah Jawa niku enten niku kadang-kadang kesebut napa niku napa kejawen enten kadang-kadang niku kalau enggak ada kanca niku mek turu niku biasane mek bengi niku ngarepe lawan wong kejawen kita niku terose niku mboten ngerti kula akhire niku waktu poso niku nggih aku poso. Tapi piyambakipun mangan kacang. Nggih mangan apel. Kok niku darine poso. Lah kok kon mangan? Lho. Poso iku sing barakno batal iku lak mangan. Aku mosok mangan. Oh ya bener kon nek gak mangan kon nyocok panjenengan. Nyocok kan niku lho niki lho kadang-kadang niku lho niku mboten ngerti wong-wong niku Rangga Warsita niku sinten niku mboten ngerti coba sampean dilok sejarahe niku wong ahli tasawuf niku meguru benteng Madiun niku coba niku kadang-kadang niku diselip-selip niku wong kula dilok teng perpustakaan Kerajaan Solo niku enten Dulkadiran enten niku teng buku perpustakaan niku acara Dulkadiran nggih cara mriki manakipan niku enten. Ben nggih istiqo mau melayu-melayu nang endi ngomong iki. Ya istiqo istiqomah. Jadi kula kali panjenengan niku mboten perlu akeh titik pokoke istiqomah. Sing aja cuma uang istiqomah niku enten penyakite.
penyakite wong ajek wong istiqomah niku mek wis kadung biasa, biasae niku mboten iso ngrasakno enak. Nggih napa mboten? Wis kadung kulino. Nah niki hati-hati niki butuh diobati malih mungkin alon-alon niki. Ya, ben istiqomah. Sing siji niku kudu tobat, sing nomor kali niku kudu takwa Allah, ingkang nomor tiga kudu istiqomah. Niku mek kula kali sampean kepingin syariate dadi ngenano teng awake niku syarate. Ben kula tutukaken nggih, gedhik nggih. Lajeng genah no ati ibadah zikir kula perjuangan kula kali pangsenan iki boten utawi saged angsalipun genahaken manah niku ugi kedah netepi tigang syarat ingkang nomor setunggal kedah S2. Napa? Cara wong Jawa S2 niku napa? Ngen? Napa? Temen nggih. Temen niku praktekke niku ya napa? Ngen? Ngen? Lah nggih napa temen niku? Ngen? Napa? Ngalor-ngalor, ngidul-ngidul, mesti ketubruk becak, ya terus sobae. Gitu tak? Ngerti tak? Ben? Ngerti apa mbeten? Loh, kalau ini jawab. Ngerti. Syarat ingkang nomor setunggal, niku kedah temen, nomor kali kedah ikhlas. Temen niku pokok, ikhlas niku cabang. Mek uang temen niku tentu ikhlas, mek uang ikhlas boten tentu temen. Napa kok ngeten? Uang temen niku oleh piyambakipun mantep iktikad dhateng ngersanipun Allah. Mek uang ngebekti mangawula menyang Gusti Allah tentu bakal diridhoi karo Gusti Allah. Mek uang iku duraka menyang Gusti Allah tentu bakal dilebokno neraka karo Gusti Allah. Mergo uang niku pun temen teng mriki, ngeten iku mboten disuwun malih. Kali piyambakipun niku sing wonten namung ngrasa mangawula. Lah, uwai wong temen niku mboten gampang kena pengaruh, mboten gampang napa kepencet dilem wong niku mboten enten. Bahkan ngomong ngene, ngomong ngono, pokok iku mantep. Makane istilah guru torekot, uwang iku sik durung manjing dadi murid sing temen, mek gak sampe dekne iku manut dikongkon karo gurune mlebu menyang kubangane api geni. Manut enggak? Dados rahmati Allah niku ayo sing jem. Lho niki lho. Tapi begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing makom hakikat dawuh Kanjeng Nabi la yadkhula ahadukumul jannata bi amali. Sopo wae gak bakal iso mlebu swarga mergo ibadah zikire. Qalu wala anta ya Rasulullah, napa panjenengan nggih kados mekaten Kanjeng Nabi? Ibadah panjenengan sing kados mekaten mboten saged mlebu swarga? Gak. Wala ana illa ayyatagumma biyallahu bifadlihi wa rahmati. Nek gak sabab rahmat saka Allah senajan aku gak iso mlebu swarga. Niku makom hake lungeten iki. Dadi estu niku mboten enten
cemburu niku mboten enten, iri niku mboten enten, enak ati gak enak ati niku mboten enten, cinta niku pun tak. Napa malih inca dibaringi estu, dibaringi percaya besok bakal bejo dunia akhirat, mboten enten terpengaruh. Mesih kene diobong-obongi, alah. Aku model gak patek direken. Aku model gak patek diyo-yo-yo, si arek taman kanak-kanak niku. Gila apa betul? Siji tempo niku Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al Jailani radhiyallahu an. Kedayawan murid tanglet dateng hadamipun. Sapa iku? Kanca murid yai. Anu sono ta kan lho lan ngomong mule ora opo ae. Mboten suwe niku enten tamu. Mboten tamu malih. Anu Kanjeng Syekh, sapa? Murid ta sanes. Wong ado, nggih. Kok mlebu belekno ayam. Lho niku lho didikane niku lho. Tanglet murid. Lah kok beda-beda panjenengan kiai? Gak beda-beda ngono. Nek jenenge anak murid iku duwe hubungan rohani. Dua hubungan batiniah. Ojo diukur cara zahir. Sing mantep atine. Gak usah teko mrene. Sing temen menyang Gusti Allah. Gawa silsilahmu rohanimu. Kepanggil karo Gusti Allah. Kok tambah tak ladeni tambang kok sejeng kok iku. Sing digawe kok maca-maca mata zahir kok bae. Nek iki dhewe wong duduk murid kok wong liya kok. Sik butuh dindung-ndunge. Yen apa ngeten? Lho niki hati-hati niki. Sampeyan pengin dadi wong napa wong-wongan? Hah? Kepengin apa sampeyan? Hah? Kepengin dadi wong napa wong-wongan? Kepengin dadi nek pun kepengin dadi wong, kepengin di wong no wong napa mboten? Kepingin dianggap dimulyakno dituntun uang napa mboten kepingin dadi uang napa mboten nek pun kepingin dadi uang tentu kepingin diuwangno u saestu kepingin sampean cilok teng Al-Qur'anul Karim wa ja'alna ummatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Nek uang-uang teman-teman kepingin dadi uang di uang no uang, sing siap dadi uang iku, sing disiapin niku nopo, sing disiapin niku ngadepi nopo-nopo, sing gak cocok karo atine, sing sabar, sing tabah, pinter, apal kabeh ilmu ngamuan, ditawur wong kampung, ayo mele pundi, ayo, gak patek pinter sabar, pinter ngamuan mele pundi, ngeten. Pun nggih, ayo napa sing es tu sing nomor loro ayo sing niku mek kepingin zikir ibadahe dadekno genah ati sing nomor telu kudu tumakni nah napa tumakninah niku napa cara omong Jawa niku nggih. An teng ten Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bimbing dhateng kulan panjenengan enten ukurane yak napa tumakninah zahir yak napa tumakninah batin. Tumakninah zahir pun jelas waktu kon sembahyang sing tartil oleh maca sing alon-alon oleh neke anggotamu waktu rukuk waktu sujud lha ngeten ta. Niku dhisik subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la tuman sama napa sampean ngeten-ngeten niku. Coba kok tak takon Fatihah pun dhisik Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Coba komunikasi munajat teng Gusti Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Punta ya Allah. Ya nopo ya nopo ya Allah. Sedaya puji niku kagungan panjenengan ya Allah.
Sampeyan kali kula kepingin dadi wong sing temen dunia akhirat, sing pinter iso muji teng Gusti Allah. Mek gak iso muji syukur karo Gusti Allah, aja dadi wong. Saestu. Nggih ta? Besok teng akhirat napa male kula kali panjenengan para anbiya wal mursalin padha bingung besok menyang ngersanipun Allah mboten sanggup paring syafaat dhateng umatipun kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok saged Kanjeng Nabi kok saged buka kuncine syafaat beresno uang-uang mulai Nabi Adam sampai dino kiamat mergo siji tok kuncine muji ngalem Gusti Allah sing dibuka karo Gusti Allah. Sampeyan kene kula cuma kudu iso sing syukur muji teng Gusti Allah. Afdhalud doa alhamdulillah. Yen apa mboten? Niku tok sampeyan balik iman nek wis kabeh dibalik nengkon Arrahmanirrahim. Sampeyan ukur teng awak kula kali panjenengan. Kula niku ya Allah jinapak-napakno napa male sak jabane ibadah sak jerone ibadah ya Allah kula niki mboten karu-karuan si anan tapi kenyataanipun ya Allah kula ya Allah sik kathah guyune tinimbang nangis sik kathah enake mangan tinimbang gak enak mangan sik kathah warase tinimbang lara ni pancen estu-estu panjenengan ya Allah Ar-Rahmanur Rahim. Ayo sing iso. Mugi-mugi kebuka manah kula kali panjenengan dening Gusti Allah. Mek pun kula kali panjenengan kados mekaten cilik ati nemplek menyang Gusti Allah, jaman terusno ayat Maliki Yaumiddin dinapak-napakaken ya Allah, kula niku besok bakal bali dateng ngersa panjenengan ya Allah, Maliki Yaumiddin. Gak iso sembahyang zuhur, gak iso sembahyang asar koyok ngono, sembahyang rong rakaat. Ditemeni teng Gusti Allah. Kenemen nang kula kali panjenengan sing kathah iki. Nek pun iso nemplek Maliki Yaumiddin, kawet kula kali panjenengan iso genah oleh ngaku-ngaku, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mulai tepak oleh ngaku-ngaku ibadah njaluk tolong menyang Gusti Allah. Mek dorong iso telung ayat niki kon genakno, aja macem-macem. Baru mokpun neten kawit dilu kula kali panjenengan teng Gusti Allah, nyuwun teng Gusti Allah, ihdinas sing dijaluk niku mboten macem-macem, gak kepingin tambah pinter, gak kepingin tambah ilmu, gak kepingin tambah napa-napane, siji tok kepingin oleh hidayat. Niku wong sing kenal. Urusan dunia niku kok dhisik ana nggone dhewe. Ihdinas siratal mustaqim. Ape minteri dhewe? Ape nyombong karo ilmune dhewe? Mergo iso maca napa mawon mboten cukup, terus ayat kepingin oleh pitutuh dalan sing bener, jalan sing lurus, dalane sapa? Siratal ladzina an'amta, dalane uang-uang sing sampun panjenengan paringi nikmat ya Allah, uang-uang sing kula kali panjenengan dikengken derek kare Gusti Allah, derek uang-uang sing soleh, ngumpulo karo uang-uang sing soleh, sing istiqomah karo kumpulane uang-uang sing soleh. Mboten dikongkon pinter, mboten dapatkan hidayat niki, kongkon derek. Nggih apa mboten? Iki. Liwat pundi kula kali panjenengan? Ojo mana karo wong liya. Anak dhewe lho sakniki niku kata sing mboten manut kari wong tuwa. Nggih napa mboten? Napa anak kula kali sampean kurang pinter? Hah? Ya wis dipondokno, ya wis dingajekno, ya wis iso dalile. Napa barang mule kok iso wani karo wong tuwa?
wong tuwa sing gawe, wong tuwa sing nguripno, wong tuwa sing jajani, sing wayahe mangan, kok sik nglawan mergo lingkungan. Saman kali kula saged napa? Mboten saged napa-napa. Kadang-kadang sampean mboten sengaja njaluk tolong teng wong, tolong napa sih sampean tuturno anak kula niku sampean tuturi. Kula niki mboten mandi kali anak niku coba sambate wong tuwa. Nggih napa mboten? Lah mepun ngeten dos pundi? Cuma kari siji tok kepingin oleh rahasia, kepingin oleh nur sangka Gusti Allah. Anur rahasia saking Gusti Allah niku liwat pundi? Nek uang kepingin dadi dokter tentu kudu sekolah teng dokter, teng kedokteran. Mboten men critane uang kepingin dadi dokter sekolah teng arsitek niku. Nggih napa mboten? Uang kepingin alim ngaji nang wong alim. Uang kepingin ilmu ini dadi yakin, yo ngaji nang wong sing duwe ati yakin. Engko ilmu keyakinane kepingin dadi wong sing soleh, yo kudu ngaji nang wong sing soleh. Enten kelasé dhewe-dhewe niki. Niki nek sak sing penting pokoke iso maca kitab, sing penting pokoke pinter ati-ati niki. Dadi kula kali samane kumpul wong soleh, kumpulane soleh. Ayo jak anak-anak kita niki dipun ajak kaya ngeten niku. Napa maulitan, napa dzikir, napa manakipan. Nggih napa mboten? Napa holakbar sampean tangis, ya Allah. Barokahipun para guru-guru, barokahipun para kiai-kiai, barokahipun para tiyang ingkang soleh, ya Allah, anak kula panjenengan paringi nur teng kumpulan-kumpulan zikir teng ngarsa panjenengan. Niki tok nempel kula kali panjenengan siratal ladzina an'amta alaihi. Niki lho. Coba samangane. Saman tonton. Wong kadang-kadang teng daerah niku merayakno sekolah ngeta napa niku sekolah madrasah napa mergo enten kumpul-kumpul zikir teng Gusti Allah, mergo enten kumpul-kumpul takarrub teng Gusti Allah. Mboten wani merayakno anak niku, mboten wani. Aja preisik, ilmu ku yo penting, kongkon kumpul zikir niku mboten wani merayakno. Coba dikongkon baris berbaris ngeta. Coba dikongkon gerak jalan di preno. Kapan ilmu ini dadekno nur? Saman mele pundi? Pinter gak lemes kumpul-kumpul, bodoh tapi lemes mele pundi? Kula ingat dateng dhawuhipun Hadrotu Syekh Romo kula radhiyallahu anhu napa uang ahli zikir li uang torekot iku li bodoh tapi gak bodoh. Lah kok ngeten Buya? Mergo ngene iki. Wong tarekat iku senajan gak iso maca kitab, gak duwe ilmu, tapi gak bodoh rasane atine ing dalem zikir menyang Gusti Allah. Senajan bodoh iso nangis menyang Gusti Allah. Ing mongko pun dados cekelane para ulama, genai uang ibadah menyang Gusti Allah, genai uang zikir menyang Gusti Allah, mek ibadah zikire wis iso ngrasakno enak, indah, seneng madhep menyang Gusti Allah. Mek sik durung iso ngrasakno, sing numpuk zikirmu cuma oleh ganjaran tok. Hati-hati iki. Napa male babakan teng Gusti Allah, babakan dunya mawon, panganan mawon. Saman milih pundi? Panganan enak karo mangan enak, milih pundi? Nggih? Coba, panganan macem-macem disiapno kaya buffet, tapi mangan gak enak. Cuma sambel ambek iwak asin, embo, milih pundi sampean? Jangan. Nen, ilmu kula kali panjenengan niku teng njaba tok. Bagaimana resep membikin masakan ini ukuran sekian-sekian disidang dihidangkan begitu indah. Nggih ta? Modele macem-macem panganan tok-tok-tok, nggih ta? Tapi tetep sak sret gorokan iki enak mboten enak niku mek Gusti Allah niki.
Nggih napa mboten? Saged kan sampean panganan enak niku jamin iki enak. Mboten saged. Yo Pak, mele pun tisak niki. Panganan enak napa mangan enak? Sampean mele sak niki. Soge dunya kali soge rasa. Duwe dunya soge sumpek, rupek mawon. Nggih napa mboten? Nggih ta? Tapi sampean mboten gadah napa-napa jembar mesem, mangan enak embu. Nggih ta? Iki padha mawon, kan dak tukang becak niku senajan melarat. Mboten enten turu suwengi masuk angin to, bak wong sing duwe mercy, nek mboten teng dokter nggih. Lho pangeran niku nglonggone dhewe-dhewe niki. Cuma sing nemen niku napa? Soge dunyane enak mangane tapi akeh gak ilinge. Nauzubillah. Niki hati-hati penyakit pergeseran-pergeseran kaya ngeten niki. Ben? Lho nderek niki lho, siratal ladzina an'amta alaihim, ayo ojo sampai wairil maudubi alaihim waladul ampun derek kula ya Allah dateng dalane pun tiang-tiang ingkang panjenengan dukani ingkang kesasar ya Allah jadi temriki niku jelas rusak kula kale panjenengan rusake anak kula kale panjenengan gak mergo gak duwe ilmu gak mergo-mergo mboten pinter cuma mergo pergaulan niki cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mar'u ala dini khalili wong iku melo agamane koncone nggih. Makanya saat ini ukurannya uang genah ini yang pertama ini siji ojo dilok ibadah, ojo dilok zikir siji tak apa? Mek uang iki kerasan no omae insya Allah selamat ukuran itu mereka kok tak takon sama? Sama kita kira? Suwe di sama yang jopo kan yang jeroma oke dan suwe pun di nen? Ya, sampean luwe suwe tengja, tak takok no, sampean tengjali kok suwe ni kuen tenopo. Ayo, wong kantoran ngomong. Anu yai, kulo niku, nopo? Nyambut damel yai, iya, kon nyambut gawe, tak takok no, nyambut gawe mu mulai jam 7, mulai jam 5. Sing kira-kira kon urus iku iso kira-kira ngentek sampai jam 7:05 mboten. Paling nek ditumpuk niku urusane cuma 2 jam, liyane niku cengar-cengir. Diangen-angen. Diapa-apa nek kula kan sampean niku serba salah teng pangeran niku. Mboten kene dibujui pangeran niku. Mboten ngai kula niku kathah mantuke wong jam 7 niku ngantos subuh. Apa kon niku gak mule kon niku wong nang omah kari mendemne turu kok. Iki rasakno sampean niku eling keluarga temen teng pengen. Jarang kula kali sampean eling niku. Nek enten napa-napa ya Allah, nek tepake gak ana apa-apa ya wis. Kenapa mboten? Cek Kanjeng Nabi dhewe ajenge wafat, ummati ummati, ajenge dibangkitaken saking alam kubur, ummati ummati. Kula kali sampean tangisu, rasakno takon anak, Dek, Dek, kopine. Gak kira takon endi arek-arek. Wis adus ta, Dek? Wis sarapan ta? Wis sekolah ke? Iya iki durung berangkat, Pak. Nah, kene-kene. Wis hati-hati selamat ya, Dis. Di Fatihai pun di betul nenten paling jejek rokokin di rokokin rokok di se ngono bareng makanya kadang-kadang anak ni kumek pinter nak kau ni kucak nakal sih nak ya apa sih nak bapak sih mbak emak biyen apa oleh gawe aku kaya gawe kerupuk baik bapak apa gadek wudhu, gadek sembahyang, senggol-senggol nyengir dadi. Senggol-senggol nyengir dadi, ya ngene pak.
Tuman dah sampean kali kula niku mek dangen-angen ditemeni Tuman, Dik. Engko bengi Dik, awak iki kepengin duwe keluarga sing soleh, Dik. Iya, Pak. Engko sembahyang isya bareng ya. Tuman, mari ngono sembahyang tahajud bareng, Dik. Engko mari ngono ayo, Dik. Ya bismillah. Tuman, mboten nenten sampean paling engko kebogero. Kita wis gawe ning apa-apa, ayo bawa obat. Loh, malaikat niku sing arep-arep aja ngendunga malaikat niku. Ya Allah, muga-muga mari tumpak-tumpak lang jinabat ya Allah. Mboten jinabat, ados jinabat. Turu sampe gak subuh, malaikat kore apa salah dadi malaikat. Kok tugas nok kene? Coba. Ngira, engko doktere nggih lucu. Agar sehat. Bunting masih kurang 7 bulan yang banyak gerak. Pancen waras awake, atine. Makanya kalau kadang-kadang minggu pagi melaku-melaku kalau kenyupin motor dhewe, ndelok wong tua-tua niku, napa? Napa istilah ini? Jogging. Lari iki kedungguyu kok wis tua. Wong-wong iki rek, wedi lara, wani mati. Gitu. Lah napa dekne niku lara wedi matine wani nek pancen wedi sak mate enak moto tibil kulup lari Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad ngeten ayo sapa sing bakal lari pagi ya pan nggih lho niki lho pan nggih niku dadi napa lho niki masalahe napa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina amta alaihim lho niki tumaknina. Ngeta, pun mantun ngeten napa? Ro subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhanallah kalimatut ta'ajjub. Suatu kalimat kalau disebut itu kena merasa ketidakmampuan segi akal, segi pikiran, segi ilmu dibalekno teng pangeran. Mboten nututi ya Allah. Ampun ya Allah. Pun mboten kena diracik malih. Lho, sampean koyo ngeten niku ngangkat malih niku sing diomongno niku dikongkon syukur malih teng Gusti Allah. Sami Allahu liman Allah taala mirengake dhateng tiang-tiang sing muji syukur. Kon niku wis muji ta mau iku. Lho, pujine sing ditakokno kali Gusti Allah. Mboten macem-macem. Sami Allahu liman hamidah sing diwaca napa rabbana lakal hamdu ya Allah segala puji bagimu ya Allah sakpira mil as samawati wal ard sak beke langit bumi mboten mampu kula ya Allah muji dhateng pang niki muji kabeh niki mangkane wong niku mek mboten saged muji syukur gak kena ben sujud malih subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ngrasa cilik maneh dibalekno teng Gusti Allah baru sampean dielingno kanggo awake dhewe Allahu akbar lungo antarane sujud loro sampean jilok napa sing diwaca eling dhateng awake dhewe sing cek inone rabbighfirli warhamni lho manja-manja nggih rabbi sing suwe niki sing tumaknina rabbighfirli warhamni nggih ta terus napa nggih wajburni sampean tambeli ya Allah sing kurang-kurang ya Allah warfa'ni njaluk mulya warzukni kurang napa iki wis iso sembahyang napa cek derek warzukni baru wis kabeh kon ngrasa salah ngrasa gak tepat wahdi wa'afini wa'fu anni sampean lindungi ya Allahu akbar subhana rabbi ya rabbi bukan subhanallah subhana rabbi
enten kalimah napa niki? Mboten subhana, subhanallah. Nggih, subhanal hakim, subhana rabbi, rabbi. Dinapak-napakno pangeran niku nuntun kula kalih panjenengan, susah seneng ya dituntun, aja ngomel. Kurang napa? Kan? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Longgo istirahat mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi mboten langsung. Ojo longgo. Apa kate ana istirahat barang nang pangeran? Siji Pak padha waline ajeng mawon pun mesti di apa dionceki. Nggih. Akhire akhir napa? Asale Allahu Akbar. Akhirnya kepingin selah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ojo kontekno dhewe. Sak durunge kon duwe oleh selamat dituntun kali Gusti Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. At-tahiyat sedaya peparing, sedaya anugrah, napa sing ingkang kula lampahi niki ya Allah, nggih kelebet peparing saking panjenengan, kagem panjenengan ya Allah. Krana panjenengan niku pengakuan akhir. Terus ngoncok tah. Gak eling kanan kiri, mboten didedek dening Gusti Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didedek napa? Ilingo, ilingo menyang Rasulullah, al-mursyidul akbar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula kali panjenengan niku sik dikongkon lirik Rasulullah kelayan Gusti Allah. Sembahyang niku khusus teng Gusti Allah, tapi sik tetep dikongkon eling Rasulullah, malah nimbali ayyuhan nabi. Duh Kanjeng Nabi, kira-kira kula tak kepingin takon. Sampeyan niku mek diceluk wong, wekdal wong niku nyeluk sampeyan, raine niku noleh teng mburi, sampean tersinggung napa mboten? Nen? Sampeyan kula jak omong. Sampeyan kula jak napa? Omong-omongan napa kula celuk, tapi kula niku mboten madhep teng sampeyan. Kula-kula ngene, tersinggung napa mboten? Tersinggung. Sampeyan teng mriku niku nimbali Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabi. Teng pundi sakniki manah kula kali sampeyan? Nen? Assalamu alayka kalimah mukhatab. Padha mek ngadep-adepan wong urip, assalamu alayka, assalamu alaikum. Jawab Kanjeng Nabi, wa alaikumussalam. Mangkane tahiyat niku dijenengi tasyahud. Tasyahud niku nyakseni. Nyakseni niku mek mboten saged mbuktekno mboten sah inda ilmil usul. Sampan ningali Kanjeng Nabi, nakseni Kanjeng Nabi, tapi sampan mboten saged mbuktekno. Mangkane Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu an, nggih ta, ayo waktu awakmu nyebut Kanjeng Nabi kaya ngono, assalamu alayka ayyuhan nabi, meremno mripatmu, bayangno apa sing dadi kesenengane Rasulullah, apa sing diagem Rasulullah, apa gayae Rasulullah, apa perilaku, bayangno nok mripatmu. Insyaallah bakal temen kula kali panjenengan bakal hadir wajahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki robito. Ngati ta sampean? Ayo sembahyang niki. Kadang-kadang enten siji tiyang niku tanglet teng kula, Yai. Kula niki nyuwun donga, Yai. Donga napa? Maca donga napa kula niki? Saged kepanggih Rasulullah, saged mimpi Rasulullah. Ola napa? Saman kepingin kan panggih Kanjeng Nabi niku maca-maca donga niku lan napa?
Sampan kali kula sing kathah niku namung ngakoni nyakseni sinten Kanjeng Nabi. Tapi sampan mboten nate mikiri Rasulullah. Dus pundi Rasulullah niku sayang teng umat. Sampan mboten mikiri, mboten kepikiran. Coba sampan niku mikiri kepikiran dateng Rasulullah. Tentu Rasulullah sampan bakal ngimpi Rasulullah. Wong sampan mboten nate mikiri kali kula niku. Ojo maneh kali Rasulullah wong kene duwe pacar. Sing gak diridhoi Allah kepikiran ngimpi kok. Coba. Sampeyan nate kali kula mikiri Rasulullah. Allah Al-Qur'an teng Al-Qur'an dawuhaken An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusih. Nabi ku luwe utama tinimbang uang mukmin karo awake. Sampeyan niku sing muncul yak napa mawon. Sing temen menyang ngersanipun Allah, sing wedi karo Allah, sing sayang karo Allah, sing kepingin besok diridhoi Allah. Sayang sampeyan kados ngeten teng Gusti Allah, sak temeno yak napa mawon sampeyan sik luwe sayangi Kanjeng Nabi teng kula kali sampeyan. Kula ajri dhateng panjenengan ya Allah, kula kepingin kepanggih kan panjenengan ya Allah. Dungoe Kanjeng Nabi niku luweh nemen tinimbang donga kula kali sampean. Sampean turuti ya Allah, sampean turuti umat kula ya Allah. Niki tarekat silsilah. Sampean nyuwun napa teng Gusti Allah? Melalui zikir silsilah. Sampean nyuwun napa? Kanjeng Nabi luweh jawab teng kula kali sampean, luweh temen tinimbang zikir kula kali sampean. Hadi hakikatut tarekat. Sampai njaluk napa? Kula saestu ya Allah, saestu ya Allah. Sampai ridho nangis Kanjeng Nabi, umatku kula ya Allah, ummati ummati ya Allah. Coba sampean pikiri kados ngeten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu bakal kepanggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai nuruki waktu sembahyang, malah enten cucunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun niku mek mboten dipun jawab dening Rasulullah. Mboten mandek-mandek asalipun salam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayk. Assalamu alayk. Sampai nangis-nangis welas Kanjeng Nabi. Enten secara nur siri saking ngersanipun Allah jawab. Napa bi ilhamin enten. Aku wis dijawab karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumugi. Niki salat. Nek pon ngeten napa cukup? Mboten cukup. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Niki enten napa niki? Lah kok aneh. Sak badane kalimah-kalimah ngeten iki syukur dipun sebut lak wewet kawit ana asyhadu an la ilaha ill wa asyhadu anna muhammadar kok longgo teng mriku napa kok mboten syahadat teng arep enten napa niki salat niki kawit maca selawat. Niki puncak syukur dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat modele ndungakno dateng Rasulullah, tapi sakjane mboten nggadahi tata krama. Kula kali panjenengan mek ngrasa ndonga dateng Rasulullah, mestine sing dipikir sababe aku maca selawat bakal diridhoi karo Gusti Allah, balik teng awake dhewe. Bakjane selawat kawit ndonga matur teng Gusti Allah. Tapi kabeh niku melalui jalur napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Mugi-mugi saged ngelampahi salat. Niki tumakninah. Pun nggih, dadi napa? Genai ati niku napa? Melalui estu nomor kali ikhlas, nomor tiga tumakninah. Tumanina, ayo ngumpul-ngumpul. Sing kathah tiyang wong saleh niku ayo dikumpuli di enteng ati niki. Anake niku dituntun. Barokah wong kumpul kali kumpulane wong saleh. Sing nakal nak kon. Tapi insyaallah
bisirihim wa nurihim, besok kon umur 40 luwe taling boten kon bakal balik menyang ngersanipun Allah. Barokai sirinipun nuripun para wali. Ayo ditonton. Sakniki pun zaman akhir lah. Kula kadang-kadang niku mikir sakniki partai niku enten pinten. Nen? Pun pinten, katai pinten niku. Nen? Pinten? Enten seket? Nen? Lebih pinten niku. Satus? Nen? Pinten? Wolung dosa, coba mboten bingung. Nah, wolong dosa langkung nu kabeh ngerasa bener bingung sampean kali kula niku. Ya? Lho niki lho sakniki niku tapi tetep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh napa dhaipun niku teng hadis sahih, yadhhabas salih al awwal fal awwal, besok mek wis akhir zaman. Uang-uang sing genah iku bakal entek, duduk sing pinter. Kabeh niku pinter sing akeh niki sing soleh. Sing enten napa Kanjeng Nabi, wa tabqa hafalatin ka hafalati syair awit tamar, sing ana besok kumpulan-kumpulan sing endi kumpulan mau tak padakno karo elek-eleke kumpulane gandum karo kurma, besok sing bakal gak dianggep karo Gusti Allah. Kon ngerasa bener kabeh, akeh gak akor. Yen apa mboten? Nggih ta? Sing diomong ngono iku ndobrak-ndobrak. Nggih ta? Reformasi. Nggih ta? Monggo reformasi, monggo. Ndobrak silahkan, tapi harus seimbang. Ono sing perlu dijogo, umat iki kudu sampe bingung. Lah mek pun reformasi niku keterbukaan iki dadi saenake dhewe ngeten niku. Iki diwat alas sing macem-macem niku dibarengi penjarahan, dibarengi kadang-kadang enten setengah uang niku ditakokno, ya bagaimana lagi? Omong ni akibat daripada dulu-dulu. Lho boleh ngono. Lho niki hati-hati. Pernah mboten ngomong politik ngelu kula. Kula niku nggih meneng-meneng insyaallah kula bakal gawe partai PGA. Sapa nderek kula mboten? He, kula bajing gawe partai PGA. Partai PGAA niku sampurna malih nggih. Partai genah no awak ati. Suwen kita. Kan nggih, pun monggo, partai monggo pun ta, pun mboten melok-melok, sing penting kados pundi dados guyub rukun. Lah niku mawon ta nggih ta. Mendadekno umek niku saken. Kadang-kadang kiai-kiai desa niku sing saken. Nggih napa mboten? Sing gak ngerti apa-apa. Isane cuma ngaji, sembahyang jamaah. Nggih napa mboten? Terus mari ngono, ngumpul-ngumpul mulutan, tahlilan, mek pesuwe pemilu digudu-gudu. Kok wis mari ngono ditinggal maneh saken kiai desa niku. Sing mboten ngerti napa-napa niku lho. Kamu kalau enggak bela berarti tidak berjuang untuk perjuangan orang Islam. Walah jok kelincipen po'o. Nggak tak? Mek kula cara pribadi. Wis ojo nggawa Islam. Islam tidak perlu diperjuangkan. Indonesia ini sudah cukup mayoritas Islam. Partai nopo mawon sik tetep ake Islami. Pemimpinnya yo Islam. Malah mek dihitung mulai presiden sampai RT ini ake sing Islam. Nopo teng DPR, MPR, nopo pun. Wis gak usah. Sing diperjuangkan mboten usah nggawa Islam napa yang diperjuangkan niku sinten pelaku-pelaku Islam niku lho. Wong ini iki diperjuangkan yak napa enggak ada sifatul mahmudah, duwe sifat terpuji bertanggung jawab dunia akhirat. Lho niku lho insyaallah Islam iki napa paling kula kali sama cuma siji tok. Muga-muga napa syariati Gusti Allah, lelampahane Rasulullah diparingi jembar, aman, gampang, mboten enten alangan. Lah ngeten kok mawon ta? Syiar Islam berjalan dengan napa? Lah dengan wajar,
Mek kate ono kumpulan pengajian, hol akbar, mulutan, tahlilan, izine gak repot-repot, mari kok. Kurang nopo. Gene apa mboten? Lho niku wong Islam sing disuwun niku, makin ditingkatkan syariatipun. Lah ngeten to, mboten Islam sing diperjuangno, pelaku-pelaku Islam iki sing perlu diperjuangno. Ya apa iso dak oleh pitutuh saking Gusti Allah. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' wal iqtida' bi ibadillahis salihin bi ibadillahis salihin bi ibadillahis salihin fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.